Nggih. Mangga Mas. Lali janjine. Lali janjine. Iki mau cara wektune apa? Sumbut. Sumbut. Bayarane pira kok sumbut? Temenan. Bayarane. Alhamdulillah. Ayo bayaran 150 ngasih. Piye? Terus kepiye iki? Ngosek. Lah bengkah to. Ayo. Oh, ya ora dadi ngapa ayo rene. Bengkah. Piye? Pak nyeleh sarung, Pak. Ora ana silah-silah, ora ana kandhane. Mbah Nun Sewu nyambut nganu Mbah Nun Sewu daster. Pak nyeleh sarung. Ora nganggo sarung-sarungan. Ayo. Sing jenenge nyambut gawe kuwi kudune ngerti pangerten. Sing jeneng campur sari iki kudune unggah-ungguhe. Nggih diuntir tak gentung tak gentuk ayo. Ora iso. Iso. Lah iki kok nek ngenthong-enthong wong piye? Ora mengko tak jagane. Tak jujuke ponakku nglilir wisan kok. Ponakmu wis turu. Akit ta Mas. Lu ora ana sarung. Ayo. Kok iso ora ana? Aja temen. Ayo tanggung jawab. Ayo. Akeh Dik, lu ora ana sarung, Dik. Aja sarung. Nyon sewu nggih, Pak nggih. Ada insiden yang tidak insiden. Wah, biduan wayu-wayu salto. Ngadeg-ngagate masih trataban aku. ancen ngono. Oh ngono. Wis dipesen nek kon ngono. Oh ngono. Aja muni ngono ora ketara jarene. Ora ketara ayo monggo lagi didandani di lagune ayo. Ayo. Iki terus kepiye ngene. Wis ayo ora apa-apa. Diterus sesek sak lagu. Ayo. Wis go manut. Ayo. Manut ayo. Ora apa-apa. Kok nganggo ngono. Malah ketok kok. Alah nek muni kono, alah ngono muni kono bingung. Ale mak Dik nyiweli ujane yo ora kon njobok ngono. Arek kon kowetan. Ayo Pur, wah Masruk, Nun Sewu. Nggih.
Wah, ngene ya cocok. Ngosek. Lah nek aku kadung tangi deh. Penyanyi ra ya ngene. Nggih. Lakone ra ya halem cuma. Oh penyanyi waro ngene. Iku ra penyanyi kono. Heeh. Lah iki sedina wis tak pekek, Pak. Banget pegele iki kok jam piro lebare. Wis tetek panase ora karu-karu. Bot-bote dulur juwet jam pira wae kudune ya nganti purna. Tanggung jawab. Ayo diteruske. Ayo. Tekan endi mau? Ah, tang juwet bladrah. Jan-jane kowe. Gelagaku. Ayo. Adikku Sujana kowe kecan karo wanita liya. Posko larang. Plebat. Tak tegeme wae. Aku kaget temu bareng plebat kok ngono tutuk-tutungane kono. Melu nginjek ponakmu ki dikandani kon tusare ae iso. Wes. Baksone entek terus tangi. Lah aku pun jebas iku apa. Ayo ditelaske, Nduk. Hei jan-jane saltut neh. Aku ki wis sepisan wae. Korban